makame. Anu dongenge carane ngaten. Nggih. Daya dongenge kanek kanku anu niku. Niku nek mlebet ajeng mriku niku nek dilalah kesane niku mlebet niku nyundul lawang niku Nggih. saged munggah kaji. Oh, Niku langsung saged munggah kaji. Oh. Nek nyundul niku. Nggih nek saged nyundul. Teko ora ngerti-ngerti kok nyundul. Teko kejeduk ngoten. Nggih, ngoten niku. Carane mboten disengaja ngoten nggih. Mboten. Napa? Bise sing Nggih niku. apal dalane nggih cepet nek mboten nggih. Nggih. Rame pundi Pak pundi? Tuban kalih Kudus. Anu, Sami. sami hitungane. Ning nggih tasihane Tuban niku. Mah hitungane Kediri. rada nganu Kudus niki. Rada Kali Tuban. nggih. Nganune dalane penak mrika nggih. Nggih. Dugi Cirebon barang no. Nggih. Ning kane niki ngoten ya betul apa? Gen anu Sunan Gunung Jati. Nggih. Nggih. Saking warung bae. Bis 3 sak bis di tiang pinten terusan. Nggih. Napa 30-an? 30-an enten nggih. Derek emputon. Nggih. Dadi Nek bayar ten murah nggo 100. wah nggih murah ya. 100 wis tekan mrika. Satu wis pirang-pirang gon gitu. Penake ngoten niku rombongane nek dhewe malah entake akeh. Nek makan. Wah nek kiambangun gak Iya, bisa Mbak. mawon saking budur dugi mriko. Mboten angsal. Mboten angsal 50 to. Nggih. Ya niku wis muter-muter Aku ampun komplit. muter-muter. Wis Tuban, Kediri, Juk. Putih. Jombang barang mboten? Niki namung khusus Semarang. Khusus Semarang. Nggih niku. Nah. Niku lah. Anu nggih mau 3 dina niku. Masih 3 dinten lah. Iya iya terus mampir teng anu. Mampir-mampir niku. Mboten namung nggon Sunan to. Terus nggih wisata barang. Anu niku to, Pak. Ngene karo kan teng anu Wali-waline. Bali wonten niku. Teng Sunan, teng Syekh barang ngene. Lah nggih niku. Nggih. Dadi teng gene Wali Allah. Hitungane kan sak terus sak pemandape ta sing Kan? wali-wali terus sak keturunane gitu. Nggih. Ning ngagem juru kunci barang mboten nek mlebet mriko. Ngagem. Ngagem to sing Mangke nek ora ngagem wong nari dhuwit niku wis Nggih. ora umum. carane nggo beto juru kunci terus Nggih. dedongane dipandu ngoten to. Nggih. Gitu. Kalih diceritani sejarahe ngoten nek gitu. Madura. Aku niku mau Madura niku mah asline sing di paling Mbah Kyai Kalih Syekh Khalil niku anu. Syekh Madura. nggih Bangkalan. Bangkalan Madura. Bangkalan Madura nggih. Niku le ketemu rong tahun. Lek kepanggih. Ketemu kepanggih niku. Nggih. Kepanggih. Nggih dugi mriko makame. Nggih asline wong Jogja. Asline Jogja niku. Lek Lek anu niku anu bro nggih bro Wijaya sing dadi ngene niku. nganu Brawijaya. Wayang-wayang niku. Blablu. Sinten? Lali. Pensiunan Kalijaga barang kan. Itu 200 tahun. Lek kepanggih makam niku. Makam. Walah. Makam. Niku ceritane pripun kok iso kepanggih teng mriko nggih. Wis beda Akhirnya carane nggih jadi goleki temenanan. goleki tenanan di Nganu yo sakniki nggen toyane sing di kula riyen sak nek anu mendhet mboten bayar nek saiki bayar.
mboten ngerti etuk-etuke mbonan. Wis dibangun. Oh. Pun dibangun. Tuke asli mboten ketinggal pun. Mboten ketinggal. Pun Sakniki diwadahi ketinggal ya botol. niku akuan niku sedanten. Oh. Akuan niku ya saben siji akuan siji 5.000. Sakniki didol. Didol ya nih. Nek riyen sekula mriku Waton ciduk ke jerigen gembes. Nyiduk ngoten. Itu betul-betul sing omah ngoten. Iku ceritane Pak nganune guru niku nek gadah anak panis napa-napa Tumbeni niku. ngoten. Berkahe. Nggih, berkahe kok ngoten. Nah, nggih soalnya nek sunan-sunan ngoten minggahe nggih dugi Nabi Muhammad. Nah, Munggah-munggah kan dugi Nabi Muhammad. nggih. Dongane wong biyen. Lah tekan mriku 3 dina nggih lumrah wong terus hitungane kalih Cirebon bareng to. Nggih. Sunan Gunung Jati terus Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah. Saking bodho niku nyok pinarak ning Mbah Nur Muhammad Nadiwangsa. Nadiwangsa nggih. Terus ngilen. Ngilen teng Cirebon, teng mriki Cirebon ya. Teng sing anu napa nika? Cilacap. Cilacap. Oh sing sinten nika? Ah, Pak lali jenenge. Lali kula nggih lali nganu to. Ning Nggih. Kabeh delok wong. Kian Santang bareng nika nggih. Nggih, kabeh delok dong wong jegur nganu nika nang Banyu laut. Laut nika. Kok ngilen aku medal ler. Terus medal 12 ngetan. Ngetan iki Sunan Ngampel niku. Nggih. Surabaya nggih. Kene Mbah sing dipondoki niku Mas Nudin, Mas Roji bareng niku. Nggih. Pak Nudin. Untuk sama niku. Nggih. Lagi kathah sing mondok teng Jawa Timur kok. Riyen dengan Riyen nggih. Ngoten mboten. Surabaya Sunan Ampel. Nggih, Sunan Ngampel niku nganu. Riyen gere tahlil niku olah manuke tutukan niku manggung terus rame niku. Ning sakniki yo wis ana kekayon. Maksudnya? Maksudnya yo dibangun kuburane niku. Gedung niku nggih, mboten kados riyen nggih. Mboten. Pun diapik-apik carane pun disae nggih. Lah riyen nyogur teko kados nek teng Sarian ngoten nggih. Nggih, nggih. Jaman riyen. Nggih namung wonten kijing kalih anu niku. Saniki ya pun saniki wis wah kono omahe pun mboten kertas kijinge nek sakniki. nggih pun dibangun rumah ngoten niku doster njogo. Pun di keramik sae, di marmer napa niku nggih. Nggih. Aku ampun 10 montor mon amot niku anu niku. Nggih. Pelataran sing kangge anu niku. Nah sing Cirebon pripun, Mbah? Ning Sunan Gunung Jati, nggih sae. Nganu mriko nganu nggih. Tese kula yo napa ping 3 napa ping 5 mriko yo. Nggih. Gereng dibangun. Gereng dibangun. Nggih pun. Tegese pun apik ning dereng kei omah. Dadi tasih ketinggal kijinge tasih nggih teh. Maisane. Duka nek sakniki. Nek sik biyen sasi ketinggal. Sunan Gunung Jati. Nggih. Aku niku teng Ciamis niku anu Pak Kyai niku anu hitungane topo ngoten. Topo lek ajeng nemokke niku. Napa juru kuncine? Senes. Sing ajeng nemokke. Oh, sing nemokke niku. Niku anu dongeng carane ngaten. Daya dongeng kanek ku anu niku. Niku nek mlebet ajeng mriku niku nek dilalah kesane ngalah niku mlebet niku nyundul lawang niku saged munggah kaji. Oh, langsung saged munggah kaji. Oh.
nak nyundul niku. Nggih nek saged nyundul. Teko ora ngerti-ngerti kok nyundul. Teko kejeduk ngoten. Nggih, Oh. ngoten niku. Carane mboten disengaja ngoten nggih. Mboten, nggih. Mboten disengaja. Iki pun nonton Pak Rustam niku niku ngejaran. Nggih, nggih nganu nyundul niku. Nggih. Ya roh ngoten niku. Niku tiyang niku dituduh macan niku. Nggih, nek mriko kan Prabu Siliwangi Nggih. ceritane gitu. Put sama Mahmud kita. Nggih. Putrane Prabu Siliwangi. Nggih. Niku kan mengke enten Kian Santang, Rara Santang, Cakrabuana. Sama Mahmud kita sih. Oke niku nganu cara ragane teng mriki sumane ngumbah kaji. Nggih. Ngoten ceritane ngoten. Mereka kan nganune macan putih. Nggih sing niku. Ayo ana wong wani wani macan. Nggih. Nek jaman riyen rak mboten wonten bedhil. Ngoten bedhilane. Nggih. Di bedhile ya lunga. Nggih. Lah lembut. Niku toyane niku teko anget. Anget mboten ngono. Nek nggih disuwuni toya-toya niku nggih di do madai ki ambak ya. Madai ki ambak ya. Niku toyane teko anget. Tur kalen teng kalen kok anget. Nggih. Ya gur niku tok. Ya mangke kula gur ngomong apa wae. Lah cerita. Kula tak mbene mangke niki nggih. Nggih nggih nggih. Wah, Tesih ping kalih. Lah nggih.